sing siram-siram kembang. Ana sing nyapu, ana sing siram-siram kembang. Ana sing mbah montor. Nyiram pohon, kata di bedol pohon itu. Kata nggak kolak ya ini. Siram itu bedolannya sih gampang. Ngelep. Nah, ngelep pohon kata di bedol. Nggak kolak, enggak sore, enggak bengi. Nah, iya, Mbak Buko Maria. Foto. Kate di kae pohong goreng. Wis itu nyapu. Nah. Iki wong kau nganten nyapu. Perang ambek angin iki. Ribut ambek angin. Sampai nyapu lagi pasir. Motornya kalau ya kita kalau punya super. Ini lo. Yo, ini kila penggawaan supir nih nang Saudi. Nabi sore, mari asar. Betul lah. Saya sudah tanya ke Maria. Ya. Oh, tanah pecah itu. Ada jadol, jebol. Ini jebolan atau wes? Campur kacang hijau. Oh, puhungnya lho kayak itu. Nah, itu. Iya, puhungnya kayak itu. Are wis tuwe tapi kon dolanan banyu seneng nemen iku. Ndak dino senenge dolanan banyu tok ngono. Oh, telokan iku. Malah sengaja dodak ate ngono. Oh. Ah, iku. Iku olahraga iku. Dolan. Lagi cilik gak pernah numpak sepeda, bareng wis gede iku sepeda-sepedaan iku telokan iku. Oh, olahraga nih.